Iblis setan niku paling gedhe karo wong nikah. Sebab napa? Wong nek wis nikah niku duwe ganjaran sing ora patek krasa. Salaman bojone ngambung Hajar Aswad ganjarane. Turu jejer bojone entuk ganjaran salat ngarep Ka'bah. Hamil entuk ganjarane poso nek awan bengi entuk ganjarane tahajud. Terus duwe anak. Iblis setan itu paling gedeng karo